Oh, iki langsung di jawab. Wis mangap lho. Dinan iki makam. Wis mangap lho kok gak entuk iki opo sih? Iya. Iki lho. Saurus ya, eh saurus ya, ya Ma. Gak entuk. Iya, kok anti dik jante. Atas napa, Mak? Kam. Masuk. Eh, Ma, enggak boleh. Cuman pil, pil, cuman pil. Kok gak kena sih? Mesti kenceng. Kudusnya piye? Mbo bila mang entuk to kulo. Entuk apa bil kan? Entuk iku tak dewek dek ngono. Eh, mama. Wes, wes. Ayo wes, barang wes. Pil, kak popo nai me. Sampai entuk. Sing iwak pil, sing iwak. Iyo. Sing kilo, sing iwak kilo. Pasang ni dua. Ayo. Ayo. Yo, iwa aja bisa. Sembarang weh, sembarang. Barang wis. Ah, kak entuk wis.